Matur nuwun Kang Mas Harsono. Ing sampun maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi-mugi saged mahanani kawilujengan karaharjan wiwah kasantosan tumandha ingkang megugati kadang pisan sutrasna kagir temanten sumrambah sedaya para tamu kakung putri. Upacara krobongan kawiwitan monggo burung pun wiwiti saking bobot timbang utawi traju. Bombonging kayun Bapak Suyono dan garwa wonten kalenggam muga sampun semboting karya netepi jejering asepuh. Monggo Bu Arum kawiwitan bobot timbang rumiyin. Mengkar menggorengan karo ayo bune seneng atiku dina iki awake dhewe bakal nimbang lan raju. Monggo Mbak Rum kula cekap ura-ura mangke sungkeman tibake 1001 panyuwunanipun Mbak Erika. Betul Mbak Erika? Nah, lah jan aja jempol tok kaya tambahi. Akarono karenan merti siwi. Bune mingkar mingkur ing ukara, tegese mingkar mingkur ing angkara ora ukara. Pisangka serat Widatama. Awake dhewe mungkurke pikir anak wis antuk wayuning judu, tak timbange trajune bune. Iya Pakne sinawung resmining kidung bobot timbang kuwi ya bune. Awake dhewe minangka jejering wong tuwa ora kena pilih kasih bau kepini ban sindhe ban noyot ban siladan kuwi ora becik anak mantu ya direngkuh kaya anak dhewe nggono nggula wentah kuwi kang dadi surasane. Iya tak eling-eling temenan sinuba seno karta wis bune ayo lungguh kono maneh dieling-eling temenan ya bune. Iya Pakne Mrekretarto pakartine ilmu sembah kolbu monggo burung temanten putri sungkem dateng temanten kakung kang tumrap neng tanah Jawa agama agemeng aji Kang Mas Ferry Hirlambang nyawa jimat pepunden kula menika garwa panjenengan Erika Septiani ngaturaken sumuking pangabekti Kang Mas. Kyai wekasan pepuntonku pomo sira Sekar Jokong Silayu kabeh kanggo cedhundukmu ya mung sirane Mas sing dadi mustikaku. Iya tak tampa Yudi pangestunipun Kakang wae tanpa nono sanget tenggen kula mundi Kang Mas. Wis Yai aja tumungkul ana kesanipun Kakang kene ngadeka tak aras tak sayang katresnanipun Kakang ya mung siji ibarat 1001 Yai. Injih Kang Mas monggo kula dherekaken sowan Rama Ibu lolosen dungipun Kakang. Monggo burung boten kula rumpaka upacara sungkem Rama Ibu pun manem Rama ungeling lelagon 1001 menika pamundutan ketemanten kekalih. Napuranan aku yen
Astama Rama Ibu kalajengaken kacar kucur Gunakaya pangipun pungkasi kanthi kembul bujana Ndramina monggo burung kacar kucur Gunakaya diberikan kepada kedua orang tua, dititipkan kepada ayah dan ibunya tercinta. Silakan Mbak Erika, Mas sebuah lagu yang sangat indah, sangat menyentuh hati Mbak Erika. Permintaanmu, requestmu ternyata bisa menyentuh hati dan perasaan kedua orang tuamu. Tapi bisa memahami toh lagu itu Mbak Erika? Bisa betul ya? Sarjana hukum ora iso lho. Aku sing SAG iso. Sarjana alam gaib. Suwarganing wong urip itu karo sastra Jawa ya Mbak Erika. Yen to nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa. Nggih to Pak nggih? Swargane wong urip, wong tuwa ki nyawang anak bekti mangastuti marang wong tuwa. Aja sepisan-pisan Mbak Erika, Mas Ferry nglalekke wong tuamu jejering Pangeran Katon. Sing wajib sira sembah, tegese maksudnya sembah itu sira hormati kalian cintai yang harus Anda hormati sing siro ajeni gitu loh Mbak Erika. Jadi Anda sebagai anak berbakti kepada orang tua tuh harus berbakti untuk selama-lamanya. Nanti Anda bersama Mas Ferry setelah nikah ini nanti mudah-mudahan dapat doa restu dari semua yang hadir, cepat mendapatkan anak. Jadi anak yang soleh juga berbakti kepada dirimu, itu maksudnya. Kalau jengakan mereka kembul bujana Ndramina. Mas Sigit aja dikek musik dalange blangkonan mbok musiki ngom leh karep ura-ura menggak-menggak iki ketemu piyai saka Sukoharjo kudu hati-hati larase balik neng pelok nen-nen. Kalau mau Pak Suyono sampun wiwiti saking Pangkur Serat Widatama anggitanipun yang Mangkunegara kang kaping sekawan Serat Widatama pungkasi Serat Widatama melih kanthi ngunjuk sesarengan mangke kalengajengaken tedhak pinetha. Pak Suyono sampun mungkurke penggalih nggih Pak Yono nggih. Kang putra sampun tak wahyu judu. Mangkono ngilmu kang nyata
sanyatane mung wae resepe ngati bunga ingaranan cublok sukeng tias yen den ino nora kaya si punggung anggung gumrunggung gunggungan sadina-dina aja mangkono wong tedak pinetha kawiwitan Kemengku Gati Pak Suyono selan Ibu Sumini kasuwun foto nggih Pak Bu mangke kadang pisan kekalih Pak Kamto nika asli Pak Kamto mboten nika Bu niki saking Solo nggih sing saking Sukoharjo pundi niki Sukoharjo karo Brendel padha kabeh ya Sukoharjo iki kutha lho Brendel iki pelosok kok padha kabeh menika mangke Pak Kamto sekalian Ibu kasuwun foto keluarga agung saking temanten Kakung rumiyin mangke kasuwun foto saking Sukoharjo makmur monggo kasuwun foto tedak pinetha kalian temanten kekalih sinten-sinten kapur ngayun kula mboten mangertos panduan nami-naminipun kala wau Mas Ferry kalian Mbak Erika mboten nyukani catetanipun dados kula nggih sedaya kemawon Pak Dalang mangke keluarga saking temanten Kakung pengiring temanten putra dari Sukoharjo saking Baki Gentan Baki Sukoharjo monggo kasuwun foto kalian temanten kekalih ugi keluarga temanten putri saking Brendil mriki Brendil niku babatan nggih Bu nggih cedhak Srigati wah mengke saking Sukoharjo mlayu badhe pinar wonten alas ketangga ingkang kondang sak Nuswantara mbah mriku Pak telak niku sejarahe Hana Caraka niku ditemukan ten mriku. Kula sak sapunipun buka wonten sejarah wonten ning PWS Pustaka Weda Sasangka niku ternyata Hana Caraka niku dibuka ditemokke wonten alas ketangga. Niku nembe kula alhamdulillah nyatane nenek moyang awake dhewe ten mriku niku. Para tamu Kakung Putri, monggo keluarga temanten Kakung Putri kasuwun berkahi dateng temanten kekalih setunggal lagon Mbak Rini tembang tangan digawe sing sigrak tedak pinetha monggo mangke jawil jinawil keluarga agung temanten Kakung rumiyin mangke keluarga temanten Putri mangke sampun setunggal lagon kawiwitan tangga pacana lung tinampan monggo tembang kangen Mbak Rini. Diajeng Rini ayo toh Yayu piye Sukorejo wis ra betah lho nyawang awakmu lho ngaten Pak Dalang kita duet ya Pak Dalang ya oke keluarga temanten putra putri silakan untuk memberikan doa dan restunya memberikan simbolik bersama foto bersama silakan mengiring temanten putra dari Sukoharjo semuanya mohon untuk foto bersama temanten Wong sing tak tresnani tega ninggal
ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kancanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo Gondang Mojokerto kripik edang kripik telo sithik edang wadon parata wartawan potret nglajengaken nggenipun moto tawi widak pinetha kula minangka pengendali warung nglajengaken reruncing adicara salajengipun nun inggih tanggap wacana pasrah panggula wentah sulipun kadang pisan mangke rampung pasrah sawetawis kirap pangka sepisan selo selaning selo sinambi ngrantu kirap pangka kalih pun tampi ngiras pantes lantasaken pangayubagya katur dumateng Bapak Giyono minangka cundhakan ngatur kadang pisan kepareng samapta ing gati sawiga ing diri kepareng masrahaken ponang temanten kakung ing mongko katur dumateng Pak Giyono monggo kepareng miat saking sastra palenggan manjing sasana pinanci serempekipun Mataraman monggo Pak Giyono tanto manen yang kantul sompakku saya tomo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuriddin ya wahdin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kawula nuwun panjenenganipun para pinisepuh sesepuh langkung-langkung dumateng para pepunden ingkang mahambek berbudi dharma ingkang satu kula bekteni para alim ulama ingkang tansah sumandhing kitab suci wayuning Ilahi ingkang sampun kiblat ing panembah ingkang satuhu sinudarsana para kadang sutresna pemetri budaya ingkang winantu ing pakurmatan
Mligi katur dumateng panjenenganipun Bapak Sugito SPD MPD ingkang piniji suli sarira saking panjenenganipun Bapak Suyono sekalian Ibu Sumini ingkang kinurmatan kepareng kula semelo swasana gembil kamardikan nikah swasana panjenengan sawetawis wonten ing madyaning pairgian kalenggan mika kula sinaraya panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian Ibu Wahyuning kinen sowan ngabiyantara ngaturaken menggah wigatos sing pisoan kula saderengipun kula ajengaken matur dhateng kendhat sumangga nun kula dherekaken nunjukaken raos puji so syukur alhamdulillahirabbil alamin kunjuk ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring nugra dumateng panjenengan sedaya lan kula katiti sowan kula sarombongan ingkang sampun kepareng larapaken risang pinanganten wiwit madal pasilan saking Desa Gentan Baki Sukoharjo ngantos tumapak wonten ing madyaning sasana pahargyan winantu Basuki kalis ing Rupido jer istining manah kula nderek memuji mugi-mugi pahargyan ingkang dipun adani panjenenganipun Bapak Suyono Sabrayat Purwomadya usana saged kalampan kanthi wilujeng nirsakara-kara. Selawat salam sanicasa kunjuk dumateng junjungan kita suri tauladan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita rantu sapaipun ngantos ing akhirun zaman. Panjenenganipun Bapak Sugito ingkang piniji suli sarira saking panjenenganipun Bapak Suyono ingkang kinmatan bilih sowan kula ingkang sepisan kinen ngaturaken salam talinipun Bapak Sukamto sekalian sinertan donga pamuji mugi-mugi brayat agung saking panjenenganipun Bapak Suyono tansah manggih wilujeng ing sedayanipun kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangkep ingkang kaping kalih saestu panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian Ibu kepareng lajengaken pirembagan ing kawuri ingkang sampun wonten giling manunggaling cipta rasa satemah ambabar karsa ingkang nedya badhe mangun bepisanan lantaran mula kramakaken putra kagungipun ingkang sesilihipun Bagus Ferry Erlambang SH nyuwun kadhawuhaken kariyan Roro Erika Septiani S. Atmojo putri saking panjenenganipun Bapak Suyono sekalian Ibu Sumini ingkang pidalem wonten ing dusun Brendil Babatan Paron Ngawi. Sampun kauningan bilih laksitaning sedya tumapak ing ijab kabul paningkaing risang pinanganten sekalian dalasan kalajengaken wisudaning pinanganten sekalian sedaya kala saged tumapak kanthi wilujeng hawit sih pikantuk donga pamuji saking sagung para rawuh dalasan rahmating Allah Subhanahu wa taala. Ingkang menika saestu Bapak Sukamto sekalian nyuwun supados mbok pilih risang pinanganten kakung cumandha wonten ing dusun Brendil Babatan Paron Ngawi kasuwun gula wentah kadidining putra piyambak kosok wangsulipun mbok pilih risang pinanganten putri cumandha wonten ing lalatan Gentan Baki Sukoharjo panjenenganipun Bapak Sukamto sekalian boten badhe tida-tida paring mulang reh mugi saged njumbuhaken bebrayan wonten ing lingkup Gentan Baki Sukoharjo wondene salajengipun bilih sowan kula sinartan syarat sarana jangkeping palakrama risang pinanganten kakung ingkang arupi pisang ayu surahayu dalasan busana sapengadeg kinarya ageman pinanganten putri tuwin pirantos ingkang kinarya hangadi sarira
dalasan angsal-angsal ingkang arupi boga saha redana aji ingkang sampun kalebetaken wonten amplop wilanganipun kula piyambak mboten nguningani namung panjuwunipun Bapak Sukamto kasuwun ngaturaken panjenenganipun Bapak Suyono kinarya urun tumbas janganan ingkang menika sedaya ingkang kula aturaken kula pasrahaken dumateng panjenengan Bapak Sukito SPD MPD mugi wonten renaning panggalih nampi kanthi lega-legawaning wardaya wondene salajengipun saestu mbok bilih paringgan samangke sampun kepareng paripurna kula sakadang kepareng nyuwun pamit so nyuwun donga pamuji mugi-mugi bidal kula saking sasana paringgan ngantos dumugi griya soang-soang samargi-margi tansah manggih wilujeng nir ing sambikala wondene salajengipun saestu mbok bilih anggen kula sowan ingkang ginarubya para kadang sentana wonten traptata susila ingkang kirang prayogi kula nyuwunaken sih agunging samudra pangsami saha pamundhutipun Bapak Sukamto sekalian saestu mbok bilih mboten wonten pambengan kaangkah benjang ing dinten Minggu Surya gangsal 12 Juni 2000 selangkung wanci tabuh sedasa risang pinanganten sekalian kasuwun nyuwanaken wonten ing laladan Gentan Bagi Sukoharjo ingkang saperlu badhe kasuwunaken donga pamuji dumateng sagung para sepuh pinisepuh supados anggenipun bebrayan tansah sageta pikantuk wahyuning jodho saha saged atut runtut bagya mulya windelahan ngantos salajengipun wondene salajengipun saestu bebasan desa mawacara negara mawatata kula nglenggana bilih anggen kula matur kirang wijang wijiling wicara karana sepen ing basa awit cupeting sastra kiranging trapsila sebab kudunging seserapan mawantu-wantu kula tansah nyuwun gung samudra paksami akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi wijang wijiling wicara yayah ulan tumanggal kumandangi sabda Bapak Giyono babar pisan minangka cundhakaning atur kadang pisan sutresna. Saderengipun dipun tampi kiras pantes ngatasaken pangayu bagya mangke Bapak Sugito menika pun kirapaken rumiyin murih murakabi samudayanipun insyaallah mangke pahargan saderengipun dungkap dhuwur sampun rampung menika kirap rumiyin Pak kita nggih kirap bangka sepisan daya tumuli kawiwitan Sri Naranata Jengkar Cangkrama naliti kendho kecenge peranatan gemari paing pro kalodasi cundhakane lagu siyaga ing gati samapta kiri tan kantun paguyuban rewang wira muda seping pamrih raming gawe ugi samapta gati sawiga indiri prabaraka samapta ing gati nyawiji kumala padha gulangan ing kalbu ing sasmita amprelantep aja pijer mangan endra kaprawiran den kaesti peksunan saliranira cegadar lawan guling praptaning sang cucuk laku kapiarsa swaranipun
gagah praptaning sang cundakane lampah ngabiyantara ing ngersana Tohanati putri Dumah Talangpati Panjing Puraya Agung Kaparaga Dimas Muji ide saking Sragen Asri joget sik joget nek neng Sukoharjo gak joget mlaku tok iki gandene Ngawi joget wis tak wek nek nang Ngawi neng Brendil joget wis tak WA to oh wis tak WA mundur oh sok ben tanggal 15 neng Solo neng Sukoharjo awakmu gak joget neng ki awak nek kono ki kok Surabaya Dek nek neng Solo niku wonten Solo Mas alus Nuwun sewu Sinoman anu nyambut pangot Mas Sinoman golek pangot iki peso ta lah Solo kok koto-kotomu saka Surabaya to rek Weh kok tak Solo rameng Dancuk kuwi Surabaya dak ya bener nek kowe Dancuk bener komandan Cucuk ayo nek beri panggung dilu teh tak pacul lambemu wis gak joget jame ayo kapiarsa swaranipun tok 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 saiki lho ya monggo tak kurang ajar awas ada macan lho hati-hati awas macan lho Melayu iki suara nang pawon iki ngopo? Apa kaliren kok? Aku pecet ta. Alah iya, kok dalane kono, aja rono. Aku lak senopati, Mas. Heeh. Senopati lak jajah desa Milangkeri. Keri. Melang kori. Lah nek keri gone mbake kuwi keri. Yo. Yo. Langsung ae, langsung sekarang yo.
Babas kerampokan. Apa nek? Suwuk. Suwuk. Ndang ngadep nang ratu. Pangapunten nggih, Den. Ayo, Mas. Wis agen dawuh. Jengkaring kaki temanten ayah pocong kang nedeng nandang uyung. Drotias. Agra rujino Arop cocok lagu cantang balung muko adi katelah sang purusa dikara kaparaga Dimas Muji mijil saking Masaran Sragen Asri. Obak Kramat ya. Lali. Kebak Kramat iki. Wonten kalenggang menika minangka wedananing lampah. Nganti kaki temanten keng lumaksana kekadan gandeng asta kageng garwa. Kanthi seneksenan sedaya para aji sepuh pini sepuh ing pangajap sageta temanten kekalih Dwihangga manunggal cipta, Dwihangga manunggal karsa, Dwihangga sajuga kayun, Dwihangga kacetha ing diri. Manunggaling cipta rasa budi lan karsa saha karyanipun satemah mujudaken wahyuning bebrayan mulya king sinebat palakrama mawa susila. Mila datanama aneh kaki temanten lamun Catinandra yayah Jawata ing utara segara Sang Hyang Bathara wis kumangi jawantah
ingkang kadunungan Sekar Wijaya Kusuma cecangkok Wijaya Mulya dadya mulya mulyaning kaki temanten lahir temekan batine ginarebek sangyaning putri Domas dalang putri kang endah warnane melok-melok wedanane rompyoh-rompyoh sesinome pantes kinarya branta prabdang ungganing king tinuju tundakane lampasung sasmita monggo sinuwun kula tripanjing panti pambusanan sinuwun. Para kadang sinoman wira muda monggo ngabiyantara atur pamuja krami nyantos rampung nitik saking rekaning Goyo Jating Netra ingkang mengku ganti kadang pisan sutresna Bapak Suyono mewah Bapak Sukamto lengeng kayut tansah jroning